Ada orang kultus sama kiai itu tanya sama Gus Dur, Gus kiai yang salah kan ya banyak, ya kiai macam-macam Thomas, sing pacaran ya akeh, sing rodok keliru ya akeh, doyan duit macam-macam ya akeh. Padahal kiai itu orang baik, orang suci. Kenapa mereka bisa dosa juga? Jadi Gus Dur jawab, mereka itu boleh dosa karena tahu caranya tobat. Kalau kamu nggak boleh karena nggak tahu caranya tobat. Sing takut kaget, loh kok gitu Gus? Lah yang bisa melanggar hukum itu yang ahli hukum. Jadi kamu jangan niru dosanya kiai, dia sudah siap-siap penangkalnya. Kalau tak eleng-eleng zamannya podo, kalau sering dikonco nakal. Senangnya cuangkron perapatan, lo wedo ayu. Ala Gus diwudoni hilang, jadi siap. Dene nganti saiki wis tuwa, yo cek fase kae. Alasane go setipe. Ala Gus diwudoni apa? Hilang. Dadi dene ngerti nek dosa delok ringan, dene ngerti. Wah repot to akhirnya malah. Dulu saya ngira Gus Dur itu guyon, ternyata kayak gitu ya banyak juga sih. Mungkin yang di sini banyak kan maksiat alang kok. Mesti alasannya kok tak istighfari, hilang, tak sedekah hilang. Di roh setip, roh penghapus itu juga resikonya kan terus berani kan. Ya repot juga itu kan. Jadi kayak wong hukum loh. Wong hukum sewani melanggar hukum, wong awam mau pakar hukum. Pakar hukum. Sing tukang ngokal ngakali duit negara, pakar ekonomi apa wong lugu? Pakar ekonomi. Lah sing maksiat iso ngakali kiai ta wong awam. Mboten jujur mawon. Kiai. Mulane kiai nak ndelok dangdutan langsung gemoh, nak ning TV gelem. Jare alasane gak langsung beda hukume. Ya repot nang ngono. Pengerannya apa diakali? Kalau jari Imam Ghazali nak nuruti akal-akalan, zakat itu ora wajib. Rangger wayahe setahun, misalnya wedhus 40, setahun kurang 5 dina mbok dol sitok gak wajib zakat. Mergo ora sanisam. Kena diakali. Paham ya? Kena napa? Diakali. Mulane dawuh Imam Ghazali nak guyon, itu pangeran wis merencanakan jenis kayak ini sok ben mlebune neraka dilebokno tong. Ya. Takoki Gusti saya ini semua sudah saya lakukan zakat ngene-ngene. Aku gak nglebokno kowe, ceng nglebokno tong. Tapi teng jero ana kula, tapi kok aku nglebokno tong. Dadi sing jenis tukang khilaf hukum iso ben dilebokno napa? Tong. Terus dilebokno neraka. Mergo pangeran dadi pangeran diakali wong alim, wong iso ngaji kuwi suwi. Lho nggih lho. Zaman bangsa Israel niku mun terpelajar ra oleh berburu ikan ning dina Setu. Nak Setu iwak wake, nak ora Setu sithik. Wong Israel pinter, nak Setu gawe parit, gawe jaring. Lah iwak terjebak tapi dijupuke Ahad. Nak takoki mbak nabine, "Lho saya enggak berburu hari Setu. Wong saya ndak nyari, ndak ngambil. Ngambilnya hari Ahad. Yang dilarang kan ngambil ikan hari Sabtu." Nabine lah ya bingung, ora salah. Mulane ana wong fikih iku mesti fasike, nek ora tasawuf iku fasik. Mulane dadi pepatah wong kefikihan gak tasawuf iku tafassak kok mesti dadi napa? Fasik. Ora fasik piye sampean tak warai. Kula niku kan nate pakar fikih. Kula nate rais takrib, rais nate alim kula fikih, ra pensiun cuma kula sakniki mboten jarang ngendikan fikih kula. Mun kliwat maksudnya. Wong delok wong wedok, wong liya sing ora bojo, ora mahram itu kan haram. Lha ngono tenggene takrib nang kitab-kitab illa lisabati asa kecuali demi 7 hal. Satu itu diantaranya gampang banget li syahada. Mergo dekne seksi kejadian misalnya wong wedok iku diambung wong tak dijawil, dekne seksi di pengadilan boleh melihat itu. Ya bener sing dijawil cah iki. Nomor 2 karena pengobatan. Jika nggak ada dokter sama-sama perempuan. Lah sing fatal itu nomor 3 krana muamalah transaksi. Lah akhirnya kangkang sing santri nakal-nakal itu golek kopi sing jaga ayu. Halal niki mergo transaksi. Takono lho nggih takon sali fikih. Termasuk delok oleh kan krana transaksi. Berarti ke tuku rokok bakul ayu oleh to ora? Enggak jawab mawon. Oleh kan. Misalnya ke numpak pesawat pramugarine ayu oleh. Tuku tiket sing jaga ayu oleh. Tapi masalah tuku tiket 5 menit saiki wong ngopi masalah. Ngopi ku 2 jam. Mulane lha pangeran ku pirsa, kepentingane ngopi apa delok. Sampeyan pangeran takokane kan. Nah kepentingane ngopi kan la farqa bena sing jaga lanang elek tuwek ambek wong wedok ayu kan. Mergo kepentingane ngopi. Apa kepentingane delok terus mbebo ngopi?
Mboten kira-kira pangeran pirsa gak? Pirsa kan? Lah nek pangeran pirsa berarti deloke wong wedok ora krana ngopi, tapi delok wong wedok ebo-ebo ngopi. Berarti statusnya ora kok muamalat kan? Kalau baleni malih ya. Lho ora ben kowe ora fasik nemen-nemen diulang kok ben. Solusi menghilangkan kefasikan terselubung, paham gini kan? Ndak, kalau faktornya misalnya penjaga warung itu cantik, terus kowe niat marung ning kono, niat marung napa ndelok wong ayu. Nak niat marung ndelok wong ayu berarti haram kan? Kan berarti motivasi Anda ndelok wong ayu ebo-ebo pura-pura marung. Lah sing halal juga kowe misale ruhin mlaku-mlaku ujug-ujug ngopi pas wong ayu. Terus ngopi, terus diombe jek panas mergo wedi kesuwen kecoba terus mire. Lah iku halal iku. Ana kesusune barang-barang ku halal. Mergo untuk musibah sithik terus kesusu. Tapi nak terus dinikmati. Makanya masyhur Nabi ngendikan suatu saat Sayyidina Ali itu melihat perempuan cantik ya. Kita nikmati jari Ali, ya Ali, lakal ula wa alaika saniyah. Sing pertama iku rezeki, kedua wis musibah. Berarti artinya sing gak jarak iku laka iku untung. Maksud sing gak jarak iku jare Mustafa sing khusuk aku di rezeki. Ya, tapi nek rezeki diterusno iku dadi apa? Musibah. Lah sekarang ada pertanyaan fikih begini, ini rungokno sing ahli fikih. Dan ini nyata. Kulo lah ya ora iso jawab pastine, tapi ibu-ibu iso kulo kecelok wong alim, dadi ibu-ibu iso, tapi asline aku ya ora iso. Aku ndek kanca kiai, bocah khusyuk, nggih kaya kulo, tapi piyambake khusyuk. Biasane wong khusyuk agak pati ngalim khusyuk. Lunga mbek santrine, ndalah bis sing jog telu. Iku sing pol pinggire cawe dok wayu, rodok seronok macake rodok gak islami, wayu. Dekne ku isin nak jejer wong ayu, ya kuwatir maksiat. Dadi santrine sing kok jejer. Dekne ora aman dadi cawe wedok santrine dekne. Lungane adoh. Wong pandangan Semarang adoh. Cara Mustafa ya wis suwi ya suwareg Mas. Cara rohir ora tau mikir wong dekne ra kiai. Ya dianggap rezeki ora ae. Mergo jejere ku amalah wau kan gak. Kana liya. Barang bar diangen-angen dekne ngrasa dosa. Takok aku. Gus cara jenengan kula nu salah ta ora? Ya karwan salah. Kok sakit kula ngindari fitnah Gus. Piyambake kok ayu. Bagi orang nak ayu, kok ayu Gus, pokoke ayu malah nerang, pokoke ayu Gus. Ya malah dosa gede to kowe iku. Kowe ora dosa tapi ngongkon santrimu dosa. Padahal santrimu jek umur puber, sawate luwih gede timbang kowe. Kudune kowe sing wis tuwa, kiai kan takwane dhuwur. Iku luwih aman timbang santrimu. Dipikir astagfirullah, kita salah Gus. Ya ora salah. Aku mergo kowe nak tak salahno malah dia jejer, malah aku repot. Udah dari Gus Pak, apa aku sejeter, wah malah aku dihisap pangeran. Pokoknya ngono, hukumnya pokoknya ngono pikir dewe. Ya kan repot kan. Nak ndelok santri luweh duwe sahabat misalnya bocah umur 18 kan puber, wis ngono ra di bojo. Pak Yai sak ngawur-ngawure kan di bojo ya rontok di takwa kan ya rontok isin barang wis tuwek misal. Potensi maksiate dhuwur di santri mbek kiai. Jawab mawon. Santri kan, berarti sing kudu jajar kiai ini ta santrine. Kiai ini misalnya. Lho mboten farwani kan hukum istihad ya, napa? Istihad. Tapi mboten pantes lho Gus Kiai, kok bakas pantes kaya takok. Tapi yen kula niku teng ati kula niku berontak, Gus. Kok malah aku ngurbano santriku. Terus kula eling zaman ning pondok, angger santri sing khusyuk iku golek bojo ra iso. Mergo delok wong wedok haram ora tau delok. Tapi lucune di sisi kefasikan sing lucu. Mbek kancane sing rada nakal, cek delok-delokno cahayu nek ana sing cocok entokno aku. Lho wong dekne dhewe ra wani delok kok ngomong liya. Dadi wong mesti denaife dhewe. Lah ya wong saleh ya duwe naife napa? Dhewe. Tugale ngrasani lho. Misale Mustafa ngrasani wis, tapi nek ngrasani seneng. Bentuk informasi. Lah ya padha wae. Lah wong saleh ngoten niku pirang-pirang. Ya pikir dhewe ora usah tak terusno, paham ya niku pikir dhewe dadi. Paham niku angel gitu. Terus urip niku angel. Mulane mati urip kenapa istighfar. Nah, ya mau duwe solusi mau. Duwe napa? Solusi. Terus kula suwun pokoke mati urip niku mulang. Terus misalnya salah nggih istighfar. Nah, mergo wong mulang ya wau. Ape salah wis di solusine. Kayak ning film-film kuno. Ana pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Sitok setiap kali ngombe penang kalis. Ngombe napa? Penang kalis. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali. Sing wali anyar langsung dibredel. Tak kok lha kowe ora dibredel, pengalaman aku perkara ndek. Kafaroe kathah. Napa kafaroe napa?
Kula nu di kanca niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi rontok tahu krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih tenan. Ndekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana. Dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh, "Inna wa ta'ala ja'ala tis'ata asyari rizki fit tijarah." Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andaikan rizki itu 10, 9-nya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Ini alasannya sederhana. Ini macam pedotan anak kiai ya, anak kiai. Jadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah, memori-memori di Mbah Halim cek eling. Tapi saiki wis kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bah, menurut saya ibadah paling baik itu berdagang. Kiai sekali medhit itu ben neraka, Pak. Perkarane ra tau ngamal. Nak pedagang ora tetep swarga. Kok iso ceritanya? Kiai kan sering saling templek wong. Sekali medhit neraka, duit ra golek kok medhit. Nah, dene anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah nek pedagang medhit lah itu tetep lomo, Pak. Misalnya aku pedagang medhit, tetep bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena nak gak tak bayari ra gelem kerja, nek ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medhit lah kan tetep bayar UMR kan? Jadi pedagang ora iso medhit, Bapak. Gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medhit itu praktek tenan dene, tapi dene di keyakinan medhit itu tetep barokah. Dan saya setuju, Bang, dengan pendapat dia. Lan kanca-kanca sing meragi mriki nek kepengin medhit barokah iku dagang. Misal kowe bayang medhit lah, asal tetep bayar gaji lho, nggih nang medhite kebablas. Lho nggih to pedagang ku sak medhit-medhit asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan? Saling ke the base. Ayo bayari supir, nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya waya ngetap oli, waya nyervis bengkel. Itu berapa sistem rezeki? Pemene nak pabrik karyawane 2000. Wih iku ya ana sing mondok, ana sing wong soleh dadi karyawan macam-macam. Ya ana bener e. Dadi dhek ning idolakno nabi mergo nabi ku pedagang. Ora ana Pak Ba ning sejarah nabi ku kiai sing ana tau wis nabi kok dadi kiai cangkem kok terus tok dindi. Dene alasane ora ana sejarah nabi ku kiai, anane nabi ku tajir pedagang. Cangkem wis dadi nabi kok dadi kiai barang. Oh ora omong aja keluar lho, kowe pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi nabi juga napa? Dadi ya. Artinya ya mau kullu hisbim bimaladehim parih. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kalau bakal sing soleh, arah soleh kalau buatan tertarik, orang soleh kok itu alasannya juga ibadah karena kalau pejabat itu didekati setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji, dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah, Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah, ya Syiah. Kalau apa, ya apa. Nah kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lala yang dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti yang dekati itu ibadah atau musibah. Mboten jawab mau. Ibadah, dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu, dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku kok tetap wali, banyak juga yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, cuma manfaatan. Dia menyontohkan zaman Basim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan, dulu Pak Karno dekat Kiai Maskur, dulu Ahana Sution siapa itu ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyaklah sejarah itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme mereka pendiri bangsa ini dekat nopo kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern, taunya karena pahamnya nopo kiai betapa ateis musibah. Bahkan Thailand itu kecelakaan mereka dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kalau bakas sing soleh lho, sama rasa terus ono kiai iki mu proposal mboten ini bakas sing soleh, ini bakas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara itu seneng santri karena dulu Mbah Banyak Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh napa?
darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa, pejabat ngaji itu. Lah kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan aku tak korup. Lah gunane apa gesoleh ning dhuwur gunung mulang santri tok iku nguyai segoro wis ahli sunnah de ahli sunnah. Kiai yo aku iku ngiyaini wong rong ahli sunnah. Yo yakin tenan nek iku tak korup dan saya kenal orangnya. Ya, artinya enggak apa-apa kalau dia begitu enggak apa-apa. Ya bolak-balik kullu hisbim bima ladehim fa. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu setelah dari revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saudi itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul Aziz. Sekarang turun yang sekarang jadi raja itu. Jadi muni Arab Saudi pada karo muni Indonesia Soekarno kata sebenarnya. Muni pada karo menapa Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline. Cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesannya nak ora turunan Saudi gak iso. Ya wis dadi rojo, dadi Ali Saud, napa? Jadi kayak cuma melok-melok ngomong paham, wis pokoke kowe ben ro. Contoh itu betapa pentingnya ulama sun ikan. Nyatane tenan ya. Kados pilpres kemarin bos sama mungkin benar. Cangkruk teng mriki katokan cekak wedok maksiat dosa. Nah ra diencepi. Kamu siapa kok brand lu duwe barang. Kan jawab mawon sudah. Lah ini dakwah bil hikmah mbek mal kan. Dan itu ya ndak menyalahi Quran wajah itu bi amwalikum. Mulane kula termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku, paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida kalih ngoten iki. Mulane kula niku ya apike separo ngoten mawon. Lah sing sugih ora ngapik bergorong kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi dienggo maksiat. Lu siapa kok ngusir sing duwe? Gampang di. Ha mulane mulai dhisik agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama yo kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah ndonga sugih perkara niku kombinasi wae. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah maksudnya ge. Nah donga ngeten apa Gusti contoh melarat mboten kula nggih mun wonten Gusti. Kadosnya ndak mendesak harus saya, ndak mendesak harus apa? Saya. Kita kalau mau suwi ya Gusti dadi contoh menapa? Paham gitu. Terus nahi mungkar niku nggih wonten istihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kalau masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling nyai Gus dakwai kesuwen. Bupati gampang Gus gawe SK ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya kullu hisbim bima ladehim farihun. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dhewe apik kok Mustofa langgare cilik tapi istiqomah nak bar wiridan ra donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah dene yakin terus calon bupati malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa oleh suatu kota tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno niku. Nah sampean takok, lah nek ngono ulama ra kalah, goblok nek ulama kalah. Ulama tetap paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kota tanahe ning tanah liya, tapi nek iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, lah kok iso tapi sampean ra iso ngusir kok nggon maksiat. Tapi mau pindah tok wonge tetep maksiat. Lah sing iso nobatno iku ulama. Ya rada menang-meneh maksudnya ya lumayan. Mulane kula nganti saiki jek susah. Kula nate maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku. Tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca.
Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iso bantah-bantahan. Jari sing mati syahid saya dulu karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu. Jari sing melarat enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial. Jadi saya dulu. Jari sing sugih enggak. Orang kaya dermawan itu spesial. Jadi saya dulu. Ulama yang menengah roh wong telu goblok bantah-bantahan ulama yang menengah bareng menengah ulama yang jangan ulama kan yang menang udah lah bingung karena ulama kan banyak pertimbangan sing marahi iku udah kabeh akhirnya Allah ngutus Jibril ya Jibril beri keputusan sama mereka ya, Jibril kan malaikat paling terpelajar Jibril takut hei kira sabar kira kok nak kira sabar mbus warga jari sopo jari ini ulama aja disi gurum ya nggih sepakat berarti satu sepakat sugih dermawan kowe kok roh nak ngono iku apik jare sapa nggih jare kiai aja dhisik gurumu berarti dua sepakat paham nggih mati syahid kowe kok roh nak syahid ganjarane gede kata Pak ulama aja dhisik gurumu 3 orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena 3 orang tahu itu dari apa ulama ya berarti sepakat kan ulamanya dulu ya Jibril kita sepakat ulamanya sira gelem masalah sing mondokno kula niku gitu-gitu sampai sing melarat itu gerutu sing sugih menangan mulai dono kan itu akhirat karena ada sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani kenapa kok mandek niku Jibril sing biayai kula niku akhirnya balik meneh kan sama seperti hukum dunia kan wong sugih menangan Wah, kalau cerita itu muka-muka rata nanti kalau kadung moco, rati ketun lah, moco cerita itu. Karena akhirnya ulamanya kalah kan, pas padahal 3 orang ini sudah sepakat. Kalau ulama es pokoknya mlebu, ayah syarat terang. Artinya terus mlebu lah, rasa nerang no. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Mau urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatanya ya iya. Misalnya tanah-tanah yang potensi nggo maksiat, sampean tuku ya nggak mungkin nggo maksiat. Kulo eling. Kulo nu gak ada guru kulo nu kata. Di antara ini saya punya guru. Punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya. Nak nganti dituku Cina perbatasan, nak dinggo lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat-larat bakal tak dol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi digo maksiat itu dosa gede. Nah suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta karena yang beli Cina dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku atuk ora kaji, timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi digo maksiat. Tangisan deh. Dibatal ora iso. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad, menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang taat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya ya tidak kita kan. Nah, nek cerita ngono kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau duwe akeh. Tapi masalahnya kula rapati nyesal. Misale kula niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan rugen. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kondo kula. Kula dijajahi toriko ora tau tak lakoni Gus. Kula nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kira sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Kok kiai ini ya disena sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya tapi masuk akal. Kula niku yo wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon niku terus ora kula ibu ora roh.
Jadi niki ngaji penting nggih ben mboten fala tuzaku anfusakum. Wong ora usah sok suci. Kebenaran toreko itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun doli. Gara-gara SK-nya wali kota iso dibubar. Sama tak ceritani, anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fiqh zakat itu akrab sama Sutioso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fiqh zakat. Memang saya ada orang politik juga nggak orang kaya, tapi saya ikut proses. Hanya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu Sutioso memutuskan Kramat Tungkak. Itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai bu hilang no pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Lah serang bukan rugen tok kan berarti jalurnya karena mulane kene kudu tunduk be aku. Ini kan masalahnya kok ning akhirat ya tetep kalah ya harus saiki persiapan paham ya. Ya persiapan bu swarga wae tapi ora usah nomor apa? Ora kok arep. Jadi kurang contohnya Kramat Tungkak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutioso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi terus punya fiqh zakat. Lama-lama fiqh zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Basnas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokah trennya figus. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren, saya ingin orang zakat itu izin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takutnya kenapa? Tren Pak Ba izin jadi. Kesannya kok anti sosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Nah itu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asari Salim itu Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda sampai Inggris. Walau zaman Gus Wahid jadi Menteri Agama. Andai kan Gus Wahid tidak Menteri Agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak Sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi Menteri terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren Menteri Agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah gak ya ora pantes. Mung disi-disi ya wis napa? Ahli sunnah. Ulah tapi kadang santri fanatik, tapi Gus Wahid seralim koyo abai. Lah kita fanatik repot kan nggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarit itu jenenge apa? Khawarit. Jadi saniki ngaji kita kudu sadar kullu hisbim bima ladaihim farihun. Dan niku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanit taqwa. Kalau aku cek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata, alim banget. Kalau mawon ngakoni nak dene wong alim, ya alim banget. Tapi wong alim lah, aku nak rapati di duit, aku duit sandal anyar, aku eling. Aku salah ya, wong alim rapati duit. Dia ini sholat neng masjid pinggiratan, masjid umum. Gurine aku ana wong rambutnya gondrong tatonan, namen nututi dia ini curiga sadalnya didelekno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Lha apa njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sudzon. Lah itu repot to ngadepi ngoten. Cara alamat lahir ku preman. Jebule nututine niat ape? Makmum. Ku betul pol dene ndelekno sandal. Piye ku carane istighfar? Ayo repot to ngadepi. Lho lah iya jangan kira sampean tak ceritani Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja iku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel lo iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Dobong. Lah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid, apik, kita sepakat apik. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan tak kiai sing itikaf. Lah saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan. Ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang tidak bisa melakukan. Dan tapi ora usah mbok walik model wong LSM. Berarti ampo yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yo kasus terus simbol model LSM yo.
Ya tapi nak buat simpul lo, yang terbaik tetap yang di masjid. Ya keliru juga kan, kayak mungkiri fakta. Yang bener ya ulama tetap falatu zaku anfusaku. Merasa sok nopo suci biasa. Soalnya ngelakoni apa? Kata sekolah mulang-mulang pengen tani mati, wes saya mati dewi. Apa yang mati apa? Mati dewi. Bukan kalau terus nong itu terus eling-eling nopo. Kulo hisbim bimala tehim nopo farihun. Bal qulubuhum balik utawi atine kufar ayil kufaru tegese utawi atine wong kafir fi ghamratin ing dalam kebodohan jahat tegese kebodohan. Min hadza saking ikilah Quran. Wong kafir ku blas gak gelem pahami Quran. Walahum lan tetep kedue kafir amalun te ana kelakuan min duni dalika kang ora kelakuan sing kaya dilakoni wong mukmin. Dadi wong kafir wis ora paham Quran di kelakuan sing elek sing ora padha mek sing dilakoni wong mukmin. Ilmat kuri kang disebut mukminin akeh pira-pira mukmin. Hum kang te kufar lah maring amal wa amiluna iku nglakoni kabeh. Fa yu'adzabuna mongko den siksa sapa kufar alaiha ing atase amal wa lam hatta ida. Bismillahirrahmanirrahim. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura. Wa inna hadhihi wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fattaqun. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura. Kullu hisbim bima ladaihim farihun. Mongko padha terpecah-pecah sapa umat. Ail atba'u tegese padha terpecah sapa para pengikut. Amrohum ing dalam urusan babakan agamane atba aidinahum tegese babakan agamane atba benahum antarane atba dhewe zuburan hale pira-pira kelompok atau hale rupa pira-pira kelompok halun min fa'ili taqatu utawi dawa zuburan dadi hal sangka fa'il ning lafat taqatu ahzaban tegese pira-pira kelompok mutakhalifina kang beda-beda kabeh. Kal Yahudi kaya dene kelompok Yahudi, kelompok Yahudiyah nggih, wan Nasara lan kelompok nggih Nasrani, wa ghairihim lan liyane Yahudi lan Nasrani. Kulo hizbin te saben-saben kelompok bima lan perkara ladehim kang mungguwe hizbin dhewe utawa menurut versine dhewe. Indahum mungguwe versine dhewe minadini saking babakan agama iku farihuna iku seneng kabeh. Masruruna tegese dianggep seneng sira kabeh. Fadzarhum mongko ngembarno sira Muhammad, fadzar mongko ngembarno sira Muhammad hum ing kufar. Utruk tegese ngembarno sira Muhammad kufar Makkah ta ing pira-pira kafir Mekah fi ghamratihim ing dalam kesesatane kafir Mekah. Dolalatihim tegese kesesatane kafir Mekah hatta khinin tumeka maring ajale kafir Mekah. Ai khini mautihim tegese tumeka maring batas matine kafir Mekah. Ayah sabuna an nama numidduhum bihi mimma liwabanin nusari ulahum fil khairati balla yasyurun. Ayah sabuna ana ta padha nyangka padha ngeklaim sapa kafir Mekah an nama numiddu angin pestine ndawakno ingsun to ngekeki longgar ingsun hum ing kafir Mekah bihi klan manutihim tegese maring ingsun ing wong akeh min malin sanging donya wa banina lan anak kabeh fidunya ing dalam donya. Mereka ketika tak kei donya apa nyangka nusari iku gawe akeh ingsun, gawe kesusu ingsun, manane gawe nuajiru tegese ngesusono ingsun. Lahu mare wong akeh fil khairati ing dalam kapian la ora bala syuruna balik ora ngerti sapa wong akeh. Ana dalika sak temne kasratul amwal iku istidrajun, iku mau ujian utawa nglulu lahum kedhe kafir Mekah. Mun niku bakasane tiyang elek niki mulai bakas tiyang apik. Innal ladina sak temne wong akeh hum kang uti ladina min khasyati rabbihim krana saking wedine nang pangerane ladina. Khaufihim tegese pangerane wedine wong akeh min saking Allah, musyfiquna iku kuwatir kabeh. Khaifuna tegese kuwatir kabeh min adzabihi saking terjadine siksa Allah. Waladina lan akeh hum kang uti ladina bi ayati rabbihim kan ayat-ayat pangerane Allah. Mane ayat Qur'ani tegese Qur'an yuk minuna iku padha iman sapa. Waladina lan uti wong akeh hum kang uti ladina bi rabbihim kan pangerane ladina iku la yusyrikuna iku ora padha musyrikna sapa ladina. Mahu sertane Allah ghairahu ing liyane Allah, tidak pernah mensekutukan Allah dengan yang lainnya maksud.
Waladina lan wong akeh yuktuna kang padha ngamal sapa ladina yuktuna tegese paring sapa ladina ma ing apa wae atau kang padha paring sapa ladina atau tegese padha paring sapa ladina minas sedekati saing sedekah wal amal lan pira-pira ngamal as-sholihati kang saleh. Lawa kulubum khale utai atine ladina iku wajilatun wedi banget khaifatun tegese wedi banget Allah tubalento ora den tampa sedekah minhum saking wong akeh. Wong apik sering ngamal tapi punya ketakutan jangan-jangan gak ditampa saking wedine ning pangeran annahum. Terus di perasaan saat temen wong akeh yuqadaru dan kira-kira ana qabla sedurunge annahum pola muljari lam jar'ili annahum ila rabbihim mangir pangeran wong akeh rajiuna ku bali kabeh. Mulai kate mengkon-mengkon kabeh yusari una iku cecepetan kabeh, gegancangan kabeh fil khairati ing dalam pira-pira kaapian. Wa hum ta kabeh lah maring khairat iku sabikuna iku nyalip kabeh. Maksude wis ditulis dhisik kabeh. Wong-wong iku nglakoni kaapian dan ya pancen catetane dhisik-dhisik wis dadi wong apik fi ilmillahi taala ing dalam ilmu Allah taala. Wa hum khalite ladina lah maring hasanat to khairat iku sabikuna wis dadi wong dhisik kabeh fi ilmillahi taala ing dalem ilmune Allah taala. Wala nukallifulan ora merdi-merdi ing nafsan ing awa-awaan ila usaha kecuali ing kemampuane nafsan to kota hati kesi kemampuane nafsan. Faman mengko te sabane wong lam estati ora kuasa sapa man ayu sholli anda salat sapa man kok iman haling salat sapa man jadisan halil lungguh. Waman te sabane wong lam estati ora kuasa sapa man ayasu main to poso sapa man fal yakun mongko mangan sapa man. Waladaina lan iku ana ing sanding ingsun ing dalam sanding ingsun kitab bunute kitab dan iku kang ngendikan apa kitab bil haqiq lan hak dimakan perkara amilat kang lakoni apa nafsun hu ing mak wa te kitab Allahul Mahfuz iku loh sing dijaga Lauhul Mahfuz catetan sing terjaga ditaruh kang den tulis sing dalem mahfuz apa amal pira-pira ngamal wa hum utai kabeh nufus an alamilatu kang nglakoni ngamal napa mawon iku la yudlamu naradin ani ngaya sapa nufus sean babar pisan minasange amal fala yungkosu mongko ora den kurangi apa min sawabi amalil khairat saking pira-pira ganjaran ngamal apik wala yuzatu lan ora den tambahno apa fisayat ing dalam ngamal elek. Mun kula terangno nggih sing niki ayat ini populer sekali istilah napa kullu hisbim bima ladaihim napa farihun. Di tiap kelompok napa mawon baik internal agama maupun di luar agama kados Yahudi, Nasrani, Islam maupun dalam kelompok Islam itu sendiri atau Nasrani itu sendiri atau Yahudi itu sendiri mesti bangga mbek tuntunan atau anggapan nggih. Pasti ini anggapan agama atau faksi utawi kelompok utawi napa lah sing nggih macam-macam yang di dalamnya sendiri. Kula namung gadah niat nggih nerangaken istilah Yahudi nggih. Yahudi niku istilah niku kalih nggih. Kalau sedang baik atau dianggap baik. Niki istilah teng Quran nggih. Ampun dipakai untuk membaca Yahudi Zionis sekarang. Yahudi itu kalau sedang dianggap baik atau sedang baik niku dianggap marga. Dados Nabi Yakub niku duwe bapak jenenge Ishak nggih. Yakub niku duwe bapak jenenge sinten Ishak. Ishak duwe bapak Ibrahim, berarti Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yakub niku gak ada anak kathah. Namung Yusuf mbek Bunyamin. Yusuf mbek Bunyamin gadah dulur liab kathah termasuk Yahuda. Termasuk sinten? Yahuda. Sing akhire drengki Nabi Yusuf terus gadah rekodaya kan membuang. Yahuda nu tiyang sae, tiyang soleh. Pada akhirnya dia dadi nabi. Dados dulur-dulure Nabi Yusuf niku usul Yusuf itu dimusnahkan, dibunuh. Niku Yahuda usul aja dipateni, dosane kegeden mateni, dibuak tok ae. Manung Yahudi ya wedi dosa, mergo mbah-mbahe iki wedi napa? Dosa. La taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi. Ijek duwe sakake yal taqithu ba'dus sayyara. Ya aja dipateni dibuak wae ning gone sumur, tapi ya sing kira-kira ana sing nemu, aja sumur sing mati, sing ora ana sing apa? Nemu. Mergo nek dibuak ning sumur ora ana sing nemu, padha karo napa mate. Nah, niki penting sekali saya terangkan. Saya itu karena risau, sangat-sangat risau, ada buku liberal. Dan itu ada yang menganut buku itu, dikarang oleh intelektual muslim
yang mengatakan semua agama itu sama gara-gara dia salah dalam memaknai ayat innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara was-sabiina man amana minhum billahi wal yaumil akhir falahum nawa ajruhum inda rabbihim. Jadi ini kan kelihatannya dari ayat ini, kata dia kan ada kesejajaran, ada kesetaraan, yang iman, yang Yahudi, yang Nasrani, yang Sobiin, asal mereka iman dan berbuat baik ya surga, kamane la khaufun alaihim wa lahum nawa. Sehingga mereka bilang bahwa Yahudi Nasrani kalau yang baik ya sama dengan orang Islam masuk nawa surga. Kulo nu nganti mati nggih, kulo nu akan terus ngomong begini terus nggih. Artinya menjelaskan, memang tugasnya ulama itu menjelaskan. Mbok niki rungokno tenan ben mboten salah. Kalau Yahuda dengan makna dia turunan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, tentu ini nama marga. Nama apa? Marga. Di tiang sinten mawon, cek tiang Palestina, cek Libanon, cek tiang Mekah Medina, angger turunane Yahuda gitu disebut napa? Yahudi. Paham gitu disebut napa? Yahudi. Tentu atas nama turunan ini dia bisa seorang muslim yang baik atau orang Yahudi cekek atau Nasrani cekek atau orang ateis. Tapi tetap jenenge Yahudi wong mbah-mbahe Yahudi. Nah, di ayat waladina hadu itu di sini Yahuda marga, jadi bukan Yahudiyah satu faham sing anti Muhammad, anti Islam. Nah, itu mesti eleke, paham ya? Paham sih kalau maksudnya. Kalau baleni malih ya, mau dirungokno nggih, ben ngaji ilmu. Paham ya? Quran turun niku ngangge istilah resmi. Kemudian ada istilah yang datang kemudian. Lah yang datang kemudian ini musibah dianggap pakem, terus digo maknani Quran sing turun luweh dhisik. Sampeyan tak contohno sing gampang, paling gampang dan mesti paham sampeyan. Tak contohno paling gampang ya mesti paham. Istilah ning Quran, iblis itu malaikat mboten. Mun sampeyan jawab. Istilah teng Quran iblis itu malaikat ora? Malaikat. Fasajadal malaikatu kulluhum ajmaun illa iblis. Mun berarti saiki istilah Quran itu iblis malaikat ora? Malaikat. Resmi. Kemudian kita pas ngaji zaman madrasah, zaman ning musola, zaman ning masjid, wah angger kiai, angger guru ngomong. Pelanggerane malaikat, definisi malaikat iku makhluk sing ra tau bantah pangeran, ra tau nyulayani pangeran. Sehingga wong terus kaget ketika suatu saat ning ngaji tafsir Jalalain diceritani iblis itu malaikat. Malaikat kok ngono? Paham malaikat? Nah, padahal definisi ini datang setelah ayat itu turun. Padahal definisi ini gue gampang no, pokoknya nak jenenge malaikat atau bantah atau mikir, pokoknya harus dikongkon langsung nurut. Padahal wong malaikat mikir ya bolak balik, drengki gitu, bolak balik. Lah kados ngoten niku. Zaman sederenge enten Quran turun, niku jenenge Yahuda ya sing turunane Yahuda. Paham nggih? Niku ruwono tenan. Sehingga dilem ya mungkin wong turunan iki sing dadi wong apik nggih pirang-pirang. Nah, Israel itu jeneng tiang riyen. Mulane angger wong apik ya Bani Israil terus akhir ayat wa anni faddaltukum alal alamin. Iki Israel sing apik sing iman. Rungokno tenan. Ini nek sekali sampean salah ini fatal. Suatu saat lahir sebuah negara sing disebut negara Israel. Yaiku sing saiki dadi tanggane Palestina. Nama naisen, nama negara. Sehingga orang Afrika, orang Amerika, turunan Jerman siapa saja yang bermental, yang bermukim di situ dan ber-KTP di situ disebut bangsa Israel. Paham? Tentu orang ini bukan Israel sing wa anni faddaltukum alal alamin. Paham ya? Lah anak Israel negara yang datang kemudian terus mbok analisis, iku Bani Israel sing tukang rusak dunya. Mergo ayate la tusiduna fil ardi ya nak tepani ku elek. Lah nak tepan ayat ya Bani Israil sak terusé wa anni faddaltukum. Berarti ini kan bangsa pilihan. Mulane niki perlu ya pentingnya ngaji teng mriku. Dadi anggere ana Quran ya Bani Israil niku turunan Israel secara genetik, secara nasab. Gini ku min auladi Yakub. Sampeyan delok teng Jalalain teng tafsir mana saja. Ya Bani Israil ai aulada Yakub. Dan itu untuk menghitopi turunannya Nabi Yakub yang saat itu hidup di Mekah Medina, bukan bangsa Israel yang sekarang
bermusuhan dengan orang apa? Palestina. Lalu kemudian awal-awal zaman bangsa Israel itu jadi satu nama negara. Nah ison tenggene Palestina. Lha iku ora ono hubungane mbek Bani Israil sing ning Quran. Nak sing mereka tepaan turunane Yakub ya ono hubungane, nak mboten nggih? Mboten. Karena yang sedang di negara Palestina bisa orang Afrika, orang Amerika, siapa saja yang secara negara berKTP napa? Israel. Nah, Yahuda tegene Quran kalau tunjukno nggih beberapa wong Yahudi sing di dalam Quran. Innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara sabiin. Itu karena marga. Nah sampean tanglet, lah wan nasara, Gus. Wan nasara di ayat itu artinya nasara sangka kata nusronu Isa. Wong Arab ku nak darani nulung nasara. Ansor. Nasir nak dijamakno napa? Ansor. Masdare nasara. Di wong sing tau nulungi Nabi Isa disebut nasara. Lah nulungi Isa, nulungi Nabi Isa sebagai wong apik, sebagai nabi ditulung. Melane dilem wong Nasrani mergo tau nulungi Nabi Isa. Lah Nasara sing maknane nulungi Nabi Isa iki Nasara sing ora trinitas. Nasara sing boten Kristen Katolik Protestan sakniki boten Nasara sing boten apa? Trinitas. Nasara sing nate nulung Nabi Isa. Lah iku sing dimaksud ayat teng akhir juz 6 la tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanu yahuda wal ladzina asyraku. Tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Muhammad, kamu akan menemukan kelompok yang sangat mencintai kamu Muhammad, yaitu orang-orang alladzina qalu inna nasara, yaitu mereka yang ngaku Nasrani. Tapi bukan Nasrani yang bahasa Indonesia, Nasara yang nulungi Isa. Lah nak Nasrani sing trinitas iku Nasara sing disebut laqad kafarul ladzina qalu inna wa salisu salasa. Kowe ngelu ta ora? Ya ngelu. Tapi apik ngelu timbangke salah paham, Bang. Jadi paling gak kena ngelu kan sebenarnya orang nerangno ketoke dhisik diterangno ora ngono. Jadi paling gak iku bantah pokoknya ora ngono. Nah. Wong kula berkali-kali ditanya sama Kiai Gus, kok ada buku gini itu gimana? Dalile Quran, innal ladzina amanu wal ladzina. Lah cara jenengan sepundi? Lah kula hafal Quran takok jenengan. Iki maksude ku piye? Lah itu sampean aja kaget ya. Dadi ana nasara sing di dalam Quran niku nasara sing maknane boten trinitas. Sangka kata nasrun, nasir, nasara. Lah iku sing dimaksud nasara ning akhir juz 6. Nggih sing dimaksud nasara ning akhir apa? Juz 6. Gini ku akrobahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Nah, kalau sampean tanya penamaan sing digawe tiyang fikih utawi tiyang tarikh niku penamaan sing dibakukan disebut penamaan istilahi. Nggih penamaan napa? Istilahi. Penamaan sing ning gone Quran rata-rata jek ngakoni penamaan lughawi. Mergo Quran iku turun bilisanin arabiyyim mubin. Jadi tesih bisa pakai genetik, bisa pakai tasmiyah atas nama lughat. Nggih atas nama napa? Lughat. Niki eling-elinge. Nah, begitu juga masalah kafir. Masalah kafir mboten serem biasa, ora kudu kafir ora Islam mboten. Tiang petani kafaro yakfuru kufron iya tiang barang nak ditutupi itu jenenge apa? Kafir. Wong kafir nutupi nikmat dianggap kafirun nikmat, kufronun nikmat. Nutupi biji-bijian ning bumi disebut kafir kufar. Mulane ning Quran ana istilah sebut niku sing masarul hayati dunya niku kazar innamal hayatud dunya wa takatsum fil amwali wal aulad kama salizar'in a'jabal kuffara nabatuh nggih kama salizar'in a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Contone donya iku kaya tanduran sing a'jabal kuffara sing gawokno petani. Jadi kafir itu memiliki betul kok tiang kafir non muslim. Wong karuan ayati ajabal kufaro nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Nah, ini kula cerita, ini penting sekali. Mau nak sampean ngandel kula nak kepen takor mbek pangeran.
Saya itu resah sekali karena banyak gus-gus yang tanya saya. Ya podo guse takok. Biasanya gus takok ragus kan izin, jadi takok gus podo gus. Nah takok gus alim, takok gus budo ya podo isine, jadi takok ini. Kalau sering diskusi gus podo alimannya dia gus alim biasa maca Bukhari. Kalau biasa maca Bukhari setengah apal malah jadi podo alime takok. Dia tanyanya gini, bukan ini penting sekali. Gus, menurut Anda tradisi mengkafirkan sesama Islam itu gimana? Ya tak takoi. Kalau dia orang alim, podo orang alime itu ya biasa, tidak apa-apa, baik. Sama-sama mengkafirkan bagus. Karena sama-sama kafirnya tidak seru. Antara orang alim itu istilah kafir itu tidak nopo seru. Tapi kalau kafir yang di mata orang awam itu seru. Maknanya orang Islam. Maknanya apa? Orang Islam. Ini saya beri contoh betapa salahnya orang yang mengkafirkan sesama Muslim. Enggak nantang kula aja saniki jempen teng ora pasar bener di mulane nantang menisan ngarepe pangeran dadi jelas mahkamahe napa jujur. Paham ya? Mergo nak mahkamah dunia iku salah jujur jare tim tertentu tapi nak cara pangeran mesti napa jujur. Kula beri contoh. Nabi Sulaiman itu mungkin kafir mboten? Ndak mungkin kan karena dia nabi. Ketika dapat nikmat Nabi Sulaiman bilang apa? Hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Iki nikmate pangeran. Wong kok iso mimpin jin, mimpin manusa. Ya tepak-tepakan. Aku aashkuru iso wae aku syukur, am akfur utawa ora syukur. Dadi ora kok kafir sing seru metu kok Islam mboten syukur ambek syukur. Terus Nabi Musa nate dawuh sing masyhur, la in syakartum la zidanakum. Musuhe napa? Wala in kafartum. Kafir teng mriki kafir seru ta kafir biasa? Mboten jawab mawon ben sampean ora kena sindrom disebut kafir. Mboten kafir seru ta biasa? Biasa lah. Dadi biasa mau dijawab ngono niki ngaji. Ngaji dia. Jadi istilah kafir yang enggak seru di Quran itu banyak. La in syakartum la zidanakum wala in kafartum. Dawuh Nabi Sulaiman liyabluwani aashkuru am akfur. Itu jelas di Quran ada. Kita semua hafal, paling enggak pas ayat itu hafal lah sebenarnya. Misalnya mau ngelain sakartu orang hafal bangunnya. Ya. Terus Nabi, ini istilah Nabi. Nabi itu lalu ngendikan, misalnya dosa yang disepakati enggak mengeluarkan orang dari Islam. Nabi ngendikannya ya kafir. Misalnya Nabi dawuh di Haji Wada itu terkenal sekali. La tarji'u ba'di kuffaron yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Kamu setelah saya jangan menjadi kafir lagi. Kafir lagi itu apa? Kalian saling membunuh. Padahal ahli sunnah berpendapat saling membunuh itu menjadi kafir enggak? Enggak kan? Tapi istilah hadis la tarji'u ba'di kuffaron, apa? Kuffar. Jadi kata kafir maknanya nutupi atau bayar kafaroh. Mulane tiang nak berdosa, oh disebut napa? Kafaroh. Disebut napa? Kafaroh. Nah, zaman Nabi Sugeng nanti dibantah. Nabi cek Sugeng nanti dibantah be sahabat. Saya ini melaku ning neraka, jebule penduduknya sing akeh wong wedok. Lima ada ya Rasulullah, dibantah, ditanya. Kenapa ya Rasulullah? Salah kita apa? Jadi sahabat sing cerdas-cerdas cawe wedok lah ya mesti ra trimo ora apa-apa darani penduduk neraka terbanyak. Nabi cek Sugeng, fa inni uritukunna aktsaru ahlin nar. Karena saya melihat kamu itu banyak penghuni neraka. Niku nak tenggene riwayat Muslim faqalat imro'atun jazlah. Ada seorang perempuan yang spontan ngadeg, dia pinter. Dosa kita apa ya Rasulullah? Nabi malah ngendikane rontok dramatis. Lima ro'aitu kunna minna kisoti aklin wadinin. Mereka akalem yura sempurna, agamam ora sempurna. Jare dawe suwang wedok itu cek mikir, nah akal kula ora sempurna cek gampang Nabi nalar. Tekan agama jenengan betul-betul kurangi kula napa ya? Nabi jawab ya lucu. Wong lanang udah poso, kowe ora poso. Wong lanang nak padha-padha wong saleh, nak poso ora poso terus. Nak salat terus. Nak wong wedok kepengin salat enak haid ra iso salat. Poso kepengin poso enak haid. Ora bos. Akhirnya wong wedok sadar. Lha wong kepengin apik poso nek kadung haid ora iso poso. Nak poso jek ana apike mergo kon nyaur. Lah nak salat. Lah nek khatam 15 dina berarti sak wulan gak salat. Separo kan? Keyakinane wong kene nek wong wedok kodok salat haid dikodok itu ora. Mboten kan? Berarti kan total kan? Nah poso nabi itu dikodoki kan lumayan paham nggih. Nak salat. Berarti misalnya poine wong lanang salat sak wulan penuh, wong wedok separo nak haid 15 dina. Lah nak haid 6 dina ya 6 dina kan? Nah,
Elek paling nemen jari Nabi, wayak furnal asyir, wayak furna. Kue tukang nglakoni kafir. Terus mereka tanya, ayak furna billah ya Rasulullah, apa mengkafiri Allah? Kata Nabi, ndak lah. Yak furnal asyir. Sering mungkiri jasane bojo. Terus Nabi ngadani wong lanang-lanang. Contohnya ngene cung, in ahsanta ilaiha dahra sumarat minka syai'an qalat ma ra'aitu minka hasanan qattu. Wong wedok mbok apiki setahun kecewa pisan. Wong ora ana apike blas, padahal mbok apiki berpuluh-puluh tahun. Wis akeh apik puluhan tahun tinggal wayo ora taqabbal wa minna. Iku wayo barang halal taqabbal wa, apa meneh selingkuh tambah taqabbal wa. Tapi kadang wedok lucu lho, ning kota iku wong lanang selingkuh ora njuk pegatan. Perkarane musiman, tapi nak wayo. Makanya saya sering dibantah orang kota, teorinya Kiai itu salah Pak. Kalau di kota, selingkuh itu tidak apa-apa. Karena nggak permanen. Yang bahaya itu wayo, karena apa? Permanen. Wah, aku kaget. Wah, aku Kiai malah boleh nongol. Jadi perempuan di kota itu banyak. Kalau suaminya selingkuh, dengar itu rapat emosi. Kan musiman. Ya, paling ngenteni duit musiman kan. Tapi kalau wayo kan permanen, itu bahaya. Padahal cara Kiai kan bahaya selingkuh dibang wayo. Wong cara kiai wayo sunnah yang menakutkan, nak selingkuh itu dosa yang menakutkan kan, tapi sama-sama berstatus nopo menakutkan. Ya cari ono kelompok nak sing lanang wayo tiga hadiah gue mau ibu-ibu tetap dikeranyam dan ceritanya. Nah, makanya saya tanya, kalau antar orang alim bahasa kafir itu tidak seru karena dia punya sekian contoh. Kafir secara lughat itu tidak seru-seru amat. Ya tidak seru-seru. Sak Nabi Sulaiman sing ora mungkin kafir ngendikan a'askuru amakfur, atau yang paling populer ngene la in syakartum la azidannakum, bandingane wala in kafartum. Umpama maknane kufur bandingane iman kan ya la in kafartum be wala in amantum, tapi la in syakartum be wala in kafartum. Lah niki perlu diketahui ya. Jadi kafir itu kalau dalam bahasa Quran hadis, bahasa dialek delok-delok. Nak pancen kafir khurujun anil millah, keluar dari agama, itu sing kafir seru. Itu al-kufrul a'dzam, kufur terbesar. Ada kafir di bawah itu. Makanya kalau mereka alasannya pakai hadis, saya tahu betul teks itu di hadis. Bahkan Imam Bukhari terang-terangan bikin judul babun kufrun duna kufrin. Bab bahwa kata kafir itu tidak harus maknanya kafir sing serem. Judulnya babun kufrun duna kufrin. Ada kafir tapi tidak kafir yang seru, kafir yang maknanya tidak nopo syukur. Ya kafir maknanya tidak nopo syukur. Misalnya Nabi pernah ngedikan isnatani finnas huma kufrun. Dua dosa ini kalau kamu melakukan kamu menjadi kafir. At-ta'nu fin nasab wa niyah alal mayyit. Orang yang mencibir nasab, menyalahkan nasabnya sendiri, waniyah halal mayit, nangisi bengok-bengok mayit. Berarti sak dunya kafir kabeh, angger sing melanang mati, bengok-bengok ana pacare mati, bengok-bengok ora kafir kabeh. Jadi paham nggih. Lah niki sing perlu sampean ketahui. Jadi lah begitu juga bahasa Yahudi Nasrani. Kalau Yahudi Nasrani sedang dikritik Quran, itu Nasrani yang trinitas. Laqad kafaral ladzina qalu innallaha salisu salasa. Ada Nasoro yang maknane masih masdariyah, wong sing nulungi Nabi Isa. Lha iku sing dimaksud wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun.